Jangan nek, ayo, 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 ayo
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tak kira terus-terus kanggo kenang-kenangan ki pentas terakhir terus kampet karek tinggal nama. Pentas kabeh ta. Naon? Anu nggon anu kali Kang Lasno. Nah, sing siji gedhekno no. Wis dibeki gede penyanyi to. Oh iya wis dibeki gede penyanyi. Nggih sepan nuwun. Nggih tak kampret menika saged cowar wonten dalimpun Bapak Suswito. Bapak Suswito. Nggih Bapak Suswito. Wonten dolok gedhe. Dolok gedhe aku ra pangling. Sik gabuk pangling sapa? Heh ngenteni ra pangling. Sing ngenten kakung napa putri? Oh putrane sapa ngono aku ngerti. Sik kakung napa putri? Pak Lurah. Oh, sing putri. Loh, sing putri kakung. Sing kakung juga sih. Ngerti ya? Wajahnya mirip aku ta. Ya nyedak. Tidak mirip ora. Ya ta. Lah, nyedak. Anu saking NDN di Zoom. Nah, ucap macet lah. Nah, di Zoom ya Mas, ya ngerti ta? Ironge padha karo kentongan masjid ngene kok. Padha gitu. Ora irungmu. Lah irung Mas Ramadan dhewe mbangir kok. Iya. Kowe iki apa irung kok bolongan tok. Lah mrongos. Ya ganteng enggak? Melek aku. Jangan kayak gue ya. Kayak gini jangan ya. Ah, alah. Sing gede-gede terpesona to. Kowe iki mbok ngrumangsani tiru aku iki lho. Nyapa? Nek wis ketok rambuté kuwi wis mendhuwur, ateges bathuk ing lenas, kuwi tutup ana, ku malah mbok biak. Lah iya, buke malah loro iki. Bathuke kaya bokong kethek. Terus ya bener kuwi kok. Nggih, nuwun sewu Mas Ramadan nggih. Nggih, leres. Nggih, Mas Ramadan, Mbak. Sinten iki? Menika Mbak Susi. Diriasi saketo ayu putih. Heeh. Mase yo ngono. Sapa to riase Indah Purnama Profesional Wedding? Nek riasi iso ayu putih. Putih. Sing lanang yo ngono, ganteng kuning ngajan ireng. Hei. Sing kata-kata guri lah sambok tokne. Piye to? Awake dhewe iki memuja-muja apa ki manten loro. Lah iya sing putri Mbak Susi. Diriasi Mbak Indah. Ya. Iso ayu putih. Ya. Iya. Lah sing lanang dipacake ya ketok ganteng. Mas Ramadan. Ya iso kuning aja ireng. Hei. Sing guri ki aja kok elokno. Oh ya wis rata elokno irengem ya. Hei. Padha piro enek malah didol lah nek aku no kulino merencek ora apa-apa lah kene anake kepala desa hei kepala desa alias lungkrah lurah Pak Lurah nggih pun sing penting jenengan wong lanang kudu duwe tanggung jawab tanggung jawab nang ngono kuwi wis enek unen-unen arape piye mankul hudanan yuksoro ya artinya piye lo kamu tidak dulu man piye mankul hudanan yuksoro piye artinya piye artinya man bakul tahu kok danan diom neng soro alah mbok kloco joben gak tahunnya siapa gitu gak tahunnya mbaknya kono kan eh lambemu Ye. Sesuk dikerik iki bringose. Kuwi dalile sing mandi ngene lho, pret. Kadadi ora mankul hu danan yupsara gak apa. Min ko jadah nek ko tahu engko tura. Apa kuwi? Sarimin nek ko jadah enak nek ko tahu mergo untune lara. Oh ya. Kok nek ko tahu lho ya. Taune sapa? Taune buke ndek ngene bakul tahu. Dilurah. Lho bener apa to? Ya bener. Kulurah ya. Nggih. Saya dicukur berhasil. Ben kering. Mingin-mingin aku ora goblok ya. Aduh. Ben kering. Kamet kampret mate dane kampret. Piye? Eh, Mas Edan mbok eling. Eling apa? Brangkon muga wis lunas urung. Rumangsane kok tak tanggapan ping telu kok blangkon anyar. Lah kene saking kaule kok, Mas.
kaule sore petuk nyusuki putrane Pak Lurah. Putrane Pak Lurah. Aku ape salto ngeduk paping. Ojo, kaule aja elek-elek. Kaule sing apik-apik. Contone, so aku nek nyusuki putrane Pak Lurah, aku arep kadu. Yo iya. Kira 20. Ya tambahi to tambah. Nek pandemi 20. Ya tambahi to. Ini kalau gue masker aku mau sebab apa? Lah wong gen kuwi Pak Dek ku nganggo masker malah wonge semaput. Lah sebab apa? Mambu abape dhewe. Tak kandani kowe iki aja nyeparake masker. Ya, ben ora semaput, masker tiap hari diganti. Oh. Soale semaput kuwi ora diganti-ganti perang-perang dino merupakan sarang bakteri. Oh. Kowe ngerti bakteri? Apa kuwi? Lho kuman sithik-sithik semare penyakit jenenge bakteri. Lho gak roti to kuwi? Roti kok lha kuwi apa Mas? Bakteri kuwi. Bakteri sih, siapa sih ngaku bakteri? Lo mau ngejewe kok? Aku ngejewe kok kalau bakteri lo. Kadang-kadang Pak Demu, naik kanggo masker, ya. Saat bedino diganti. Alhamdulillah. Naik iso diumbal, naik iso ganti anyar. Nah, maskernya Pak Demu apa bahannya? Bahannya soko anu, kotange bojone. Pak Demu, lah aku ya, mari pelepekan ya aku ya. Nggih. Mas, iki mboten gawat nggih, masalah pandemi niki. Mboten. Alhamdulillah, dolok gede aman, tinumpuk ya aman. Ning aja sampe dolanan nggenku. Lah opo kuwi mboten dadi wong? Gawat. Gawat opo? Lho ngene iki kene aman nggenku iki gawat. Gawat iki piye, Pak? Lho nek pandemi ngene iki wong lanang metu bengi nguyuh kuwi lho dicekel. Kowe iki tenan nek omong aja Ini tidak hoak. Jengku kuwi wong lanang enek pandemi ngene nguyuh kuwi lho dicekel. Kowe kok ora tenan tak lekrek lambimu lho. Lho iya tenan kuwi. Wong lanang metu nguyuh bengi dicekel. Sing nyekel sapa? Ya wonge dhewe. Kosak kuwi mbok cekelno. Apa mbok cul setang ben mbek mabit terus ben kalu kuwi. Wah. Gusti nyuwun ngapura. Tak kira sing dicekeli uang pergo gawat tapi itu tadi sedih cekel ya nguyo ini gak buat cekel kayak apa gue tumpang ngepakir terus ini naik arahnya uang lima kedadak ini bento punya pengalaman juga no ada uang lima ya leh tak ada nih ya wis tobat to saya ini nguyo taro lunggu ya to terus sawi carane ngono nenek banyu nenek banyu piye jalan-jalan kue lho nenek banyu piye Amin. Sing paling baku nggih niku nggih Mas nggih. Sampeyan kudu duwe tanggung jawab. Pekerjaannya yang asli apa? Belum kerja. Kok belum kerja? Saya punya pabrik, nanti manajernya ya. Di manajer dia. Pabrik opo? Sate tumo. Sate tumo kuwi rong enek sate tumo. Minggu apa mau pabrikmu ngadeg ya? Iya. Sing tuku reneng, Bret. Oh, enak to. Gantian pabrik liyane. Oh, nggih, gandeng. Sampean cinta tenan karo Mbak? Oh, iya. Asli? Tepo. Kok malah mbok kei tepo? Aku wis bar mangan lontong kok mbok kei tepo. Basa gaul kepo. Kok ingin tahu wajar sini. Oh, sapa sing pengen roh yo karo awakmu kok bunyi ape piye kok yo. Pengen roh. Sampean cinta tenan ya, Mas? Saya pengen bukti. Boleh ya? Iki buktine piye? Serong, Mbak. Adep-adepan karo Mas Serong. Mas Serong. Piye jajal aku tak lu kampret lho. Saya pengen bukti dikecup keningnya. Ya, moga. Serong. Ngadiring musik para ben kita romantis. Ya, tapi kirane anu ya, Serong. Hitungan ke 350 baru dikecup. Iya. Ana anu musike nyuwun anu. Nyuwun anu. Kali dogo nggih. Ora kuwi musike anu, ora kan. Oh iya. Hey. Wow, bagi daya sambut delak. Wong musik yo mesra kok malah. Malah ngedehno wong. Kuwi jaman aku ditinggal bojoku. Loh, ayo, bismillah dulu ya.
ping 300. Ale diganti bagi dia musik sing penak. Ayo. Diganti opo ngono lho nek iso aja ngono ki Mas aku sono din. Bukan isi. Wah, alah. Sedih perkara opo iki? Sedih perkara tinggal bojoku. Tinggal wong bojoku bola-bali pokon. Lah apa takon mbah-mbah ngomong wedok. Hadirin semuanya, untuk pertama kali Mas Manten mengecup keningnya. Aku tahu mengecup keningnya bojoku ngono ki panune loro. Bojomu ora tambah ragati. Persembahan untuk Anda. Yuk Mas. Satu. Telu, ping telu, ping telu. Kandhane ping telu kok. Hitungannya satu, dua, utung mundur hitungnya apa yang telur? Ini ya, tiba-tiba ya udah gelaran ya tadi hitungannya mundur mundur lagi mundur ini mundur oh ya, mundur tiga aku kok malah mati ya tiga dua dua setengah video fotonya ya satu dua tiga tepuk tangannya mana tepuk tangan yes seneng ya iya mana kau bukti cinta nih Mas Sampret iya lo seneng enak ngapra padahal aku rabuah buah mau jadi apa orang buah orang buah lah gue toko mesin kok kita ngelak oke ya, terima kasih ya kerjasamanya. Cak Kampret. Dalam. Niki mangke jugete Dumas Manggulo secara holik. Holik apa toh? Aku juget ora enek sing ledere kok ngarep lho. Enek sing mimpin. Dadi juget iki ora enek ledeke kan. Eh, leder. Leder. Maksudnya pemimpin. Oh, pemimpin dari ledek ayo. Leder. Ini leader. Leader. Mbak Putri tadi Brinong juga hadir di sini. Alhamdulillah. Biasanya nari. Mbak Putri? Iya Putri anak emak yang dibacai ya lee manten iya, oh iya iya lee manten ini ya dia mau ini orang macai, prek belok utung mau orang macai oh oke Mbak Putri mana Mbak Putri tadi? Orang macai mau katanya. Aku gak pake apal bucai ya, Mbak Putri yang nyanyi, yang jogetnya lidere apa lidere? Lidere gue pokoknya aku Mbak Putri gak pake apal tapi kok nekwe suruh rasanya lo yuk apal rumah saya tolong-tolong leader pret tekanan leader sampean maju pisan yo. Leadernya siapa? Leadernya. Ya. Leadernya. Kami. Sing mimpin holik. Sing mimpin holik. Holik. Mbak Putri monggo maju. Mungkin sing nyanyi yo. Put, ning ndi ta? Ndak mau Mbak Putri. Ayo Put, enggak apa-apa. Ora apa-apa. Ndak, aku cek jaga kok. Wah, alah. Kenapa? Bubar ping telu kok. Ora izin. Ya izin nang gitu. Ya. Ya maju sini yo. Ayo semuanya yang ini aja yang empat sini ya iki pesan bu emang gak oleh dideni iki sing cilik aja dideni mas ora dideni wong nyawang kowe wis wedi lho aja wedi ya nduk ayo maju rene oh malah wedi dilus dilus anu berdua sama kamu dilus dilus ya berdua gak apa-apa ala temenin ayo balik ini ojo mati ya dok ojo mati ya dok ya gak maju maju ojo. Maju pret lulus halus maju maju gue maju saya ngalus dok ojo mati ayo juket ya buta pintu lo nanya tenang gak wes gul gul gak apa-apa nanti dikasih om HP 3315 raga blok ngopo ya ya sini ada aja yang besar pak yang besar aja ya ya. Yang sebelah sini biar tidak menjungok-jungok itu ya ayo deh yang sedang duduk ayo sama masih ya berlima gak apa-apa sih ngerek gue buat rapat diwi kek malam baton dasku ngomong jika kek malam baton dasku ngomong gak maju sini kabeh ayo kabeh ya
Bareng-bareng yuk, bareng-bareng yuk. Bareng-bareng. Jono, sampean telu kene telu. Nek padha wedi bareng. Ayo. Yo, yo. Bareng. Sepatai, sepatai, maju yuk, yuk, yuk. Sepatai, garangan, garangan. Apa toh? Wilo sih. Jaranan. Oh iya, ning JTC aku sing wis diik lho. Sebentar, sebentar yo. Aku wis diik. Eh, sobat. Rogo sampo yo kuwi wingi sing ora pitu. Rogo sampo yo kuwi wingi sing ora pitu. Jaranan, jaranan, jarane, jaran teci sing numpak doro bayi, sing ngiring para mantri. Drek, drek, nong, drek, drek, nong, drek, drek. Oke okay. Maju kabeh. Maju kabeh. Semuanya go, go. Walah, ki kaya ngadepi Arab. Wih, ki Agustus ya itu. Agustus ya. 75 tahun Indonesia merdeka. 75 tahun. Oh iya, 75 tahun. Ya, 75 Indonesia tahun. Maju. Siap. Pelan. Wah, cipok. Hitung. 1. Kowe sing ngabani. Hitung. 1. Seneng. Bu. Ya. Jenenge Bu tok kowe. Lah iya jenenge Bu. Cara pidane Bu ngateni. Sing lengkap to, Pret. Bu sapa? Bu. Buwes, buwes. Agar mau, jeneng mau, nyu apa? Nyu susu apa? Nyusu buah ambien. Kamu? Adik nganter, kelas berapa? Kelas 8, mesti pasar? Wah, lah, muka kok detail, men. Masa boleh gajut terus, gelem ngarep kowe no? Menopo kok. Oh, nama anak adik nganter. Ya. Kamu? Adik nganten, kamu? Adik nganten, kamu? Punah aneh nganten, kamu? Adik itu, adik piro yang sambal itu. Masa tenang ini? Eh, kamu? Oh, ya. Apa? Pak Dini nganten. Kowek. Ini baik nganten ini. Yuk, yuk, jenengi. Baik nganten ini. Oh, yuk, baik nganten, jenengi yuk. Yuk soro, yuk neng soro. Godanan mergoku. Godanan. Gua tahu. Tahu di sapa? Manten. Yuk, baik hadirin semuanya, langsung masih bersama Miki kok melendot ini. Wah, kuwi mergo karo Lasno. Iya, pokoro samboyo apa yen no. Yuk, langsung dikasih. Wah, jenenge ndek ya. Wah. Maka Mbak Sinten iki. Gantian Mbak Ayu. Baik, Ayu R Sada. Ayu R Sada yang punya. R Sada kaya sandal gitu. R Sada itu R sandal cetho. Masih bersama si cantik Ayu R Sada. Sada. R Sada yang punya pabrik geneng Jimbo. Jimbo tenan SG kok. Oh, gede kok produknya Pak SG. Ya. Ini kira enggak enak ya cilik-cilik ini. Ya, ayo. Wow. Dia masuk ini. Kepala segera yang masuk. Oke, saya kok baru. Emak aku enggak segera. Enggak apa. Pepor hagu. Pepor hagu. Brio. Iya. Malah tahu tak tokno elek. Hei, Brio ki mobil sigra kuwi rumahmu apa? Kenapa? Ngomongin anak guru ya. Engko tak omongi engko. Ngono lho. Awak dhewe iki kok pengen aja ndak sapa-sapa. Lah, lah. Engko gak iki ditangkati, ditangkati. Ini jaluk lagu apa? Terus leadere sapa leadere ya? Kok juga. Ya tak aku to. Kaya kireke nek nyangking ya. Capoki. Iya lah cepat. Ya Allah. Lagu mau apa, Le? Lali. Lali. Wah. Karah. Ya. Aku kok kayak kucing. Karah.
ngamuk karo lasdol.